Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat-sehat nggih? Amin. Cewek Ndokosari pancen pinter-pinter nek nontok ludruk sendepel pager. Dipepet arek lanang gayane gemeter bareng krasa anget kok kir-kir. Ojo mangkelan iku cuma guyonan. Koncoku ditinggal mati, bapakne ditinggali mobil Alphard. Barang aku ditinggal bapak mati, ditinggali asam urat. Pinara ingkang sekejo mirsani karya baru mojo kerto. Karya baru mojo kerto kesenian daerah, kesenian asli bangsa Indonesia. Menjunjung tinggi kebudayaan bangsa sing berlandaskan Pancasila. Seniman lodrok dolor saiki wis bersemboyan tanah sang ngikuti perkembanganane zaman. Mulane segi pentase sarwa pendidikan tapi gak ninggalno adat kepribadian. Tapi gak gampang wong dadi seniman, kudu duweni bakat lan pengalaman. Uga ditunjang bare pendidikan supaya wawasane gak ketinggalan. Nek nyambut gawe kudolor dadi seniman lodrok Jawa Timuran. Nggone lodrok aku dadi dagelan, nek hasile pancen lumayan. Aku tanggapan ngene iki, bojoku gak tau melok ngene iki mesti turu ana omah, turune ngorok nek mure
mesti metoto aku dikekno kopi tapi dicampur lombok tapi ngono bojoku yo nganut kadang-kadang yo kebacut gak tak kei blonjo mesti raine batutut lambene lincip persis kaya corot tapi aku nek mari tanggapan esok dikekno kopi dikekno sarapan amplop tak kekno bojoku duweke atusan langsung pringas-pringis kaya garangan tapi wong jenenge bojo niku garwa sing siji sigar sing siji dawa lho terus wong-wong sing bener niku garwa sigarane jiwa loro-lorone tunggal nyawiji dadi siji ora bebrayan ana alam donya mugi-mugi bengi niki kajate warga Ndukosari sedekah bumi utawa ruwat desa niki mboten hura-hura niki hormat kalian sing babat desa mulane niki dihormati dibancai muga-muga mari ruwat desa utawa sedekah bumi Pak Lurah Ekwan Widodo sak perangkate sedaya ugi wargane diparingi awak sehat wal afiat rezekine tambah kathah hasil bumine tambah melimpah ruwah Allahumma wong rukun niku enak rukun niku ndugi keluarganya sendiri rukun teko keluargane nek pun keluargane rukun kali tangga apa-apa mesti tangga gantine dulur sing adoh tangga enten napa-napa tangga dhisik mulane enten paribasane sak kuat-kuate pager tembok sik kuat pager mangkok mulane nek gawe kolek gawe napa mawon lah panganan tangga niku sampean teri sampean kei lho sewaktu-waktu mbok menawa sampean niku lunga sak keluarga omah kosong tangga melok njaga anek medhit satru kali tangga tinggal lunga omah kosong ana maling umpamane tambah dikei apa cak kate nyolong ki lho linggis tambah diewangi tapi nek rukun enak rukun agawe santoso cerah agawe bubrah contoh dari keluarga sendiri kula niki mboten tau gegeran sak keluarga ya napa wong kabeh niku seniman kula lodrok dagelan bojo kula biyen penyanyi zaman biyen niku ngisore Idalaela bojo kula niku terkenal roke cekak nek nyanyi kaose cekak udele dikei dop loh nek goyang niku iso piur iki enten petekane lali mulai gak dicoplok mapan turu kesetrum lah niku maratua lanang mantan ketoprak siswa budaya maratua wedok pesindene Mbah Suwata Gojali dalange RRI Surabaya keluarga seni gak tau geger loh umpamane kula niki tanggapan terus kok bojo kangen tanggapan kula niku nek karya baru kadang-kadang 20 dina biyen gak prei lah kangen wong jenenge bojo lho ngoten kula teka nggih nyanyi wong biyen penyanyi disemoni kula Mas Kuprit yang tersayang aku rindu kepadamu aku ngertilah karepmu tak siapi jamu tak campur endok telur wis dikekno jamu wong kula dagelan ya iso nyanyi
nyanyi kula nyaut. 5 menit lagi nget. Soale bojo kula niku rada dublek. Lho ngono maratuwa lanang wong ketoprak nggih nyaut ambek sisik-sisik pringiringane omah. Gethuk asale saka telo nek wis kepethuk nang kono dikapakno. Dadak maratuwa wedok nggih nyaut wong sinden ambek nyapu. Ya kono le sakarepmu wong aku ya mari karo bapakmu. Mari salat tahajud ndongaken supaya rumah tangga kula dados rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah kados rumah tanggane warga Ndukosari sedaya. Amin. Up. Ana musike ya. Sih, tak nyanyi. Mboten lagu Indonesia, lagu adoh. Mirime dewa India. Me dewa mirime tere ajate endi sawerane kanggo bayar rokok sak kopine do warunge Cak Amin sing ganteng wonge. Esuk jagone kloro rame suarane pating kemrusu aduh senenge sedulur tani bebarengan padha nandur pari srengenge nyunar mulon parangane manu ing oceh ana wit-witan pating jemu wit kunine katon asri donya saisine jas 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 terus ya ayo kon anyang-anyangen kon. Kri Mukri Kri Mukri pengapesane tak sentik sik meneng ae. Bakso tak pentole sing gedhe ya. Aku ya melok, Gus. Bakso cak baksone papat ae aku mbuluru. Mongo joget ya joget. Apa sih? Monggo nyanyi Mas kabeh ayo iso nyanyi. Kabeh iso nyanyi arek kene kabeh iso nyanyi. Ya iya. Mas aku ya kancamu ya dijarek. Lah terus karepmu ya apa? Ya lagu wong loro iku lho. Apa langsung? Lagu wong loro duet iku lho, duet. Apa? Duet. Duet iku gegeran kocluk. Sing maksude dol tinuku iku lho. Duet. Duet.
Lah dudu duit. Nek duit iku lak sing digawe tuku iku. Iku duit. Yoga nek duit iku sing dipangan biru ku lho. Iku juwet. Loh, ya kliru nek juwet. Juwet itu yang digawe arek renang. Iku cawet goblok. Kok iso iku? Sing digawe lho. Iku cawet. Ngono. Lapo kri? Aku iki tau rokon. Ya ro bendina lak ro. Sik. Nang Surabaya. Ya. Nang rumah sakit jiwa menur. Oh, iku babakan iku ta? Iya kon tak sapa? Kri. Aku terus budal ae soalnya kesusu. Kesusu. Iya. Lho, iku nyambangi anake tanggaku. Nyambangi anake tanggaku. Iya. Anake telu Gus gendeng kabeh. Anake telu gendeng kabeh. Gendeng kabeh nggo menur. Oh. Sapa iki? Yo, sing siji ku jenenge Aji. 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 Sing loro Ami. Sing nomor 3 aku, Gus. Oh. Iku anake telu iku? 3, Aji, Ami, aku. Aku ngono celukane ta? Celukane aku pokoke mbok teruse karo pokoke celukane. Aji, Ami, aku. Terus Lho ngono Gus. Sing jenenge Aji ku 2 wulan wis waras. ditambahno nduk kono. Waras. Waras 2 wulan. Mulai. Sing Ami mareng ngono 3 wulan Gus. Ditambah ngono ya waras pisan Gus. Kari situ Gus. Iya. Sing gendeng. Ya aku. Aku. Sing gendeng. Aku. Ya. Wis suwe aku niku yo. Sik Kri. Omongono omonganmu balenono Kri. Aku lah wis ngomong ya. Anake tanggoku lah 3. Ya. Jenenge Aji. Ami, aku. Ya. Sing Aji ditambani 2 wulan waras. Waras mulai. Ami 3 wulan. Waras mulai. Mari ngono aku. Ya iku aku. Kon lah. Aja nyocot ae. Ya. Lah mangkan. Apal kon. Lah ya mangkane iku kon tak kandhani. Iya. Ya takono maneh kon. Wong wis ditakoni. Ya wis ero. Aku sing gendeng lah aku bulian ki. Lah ya aku wis ngomong sik. Aji, Ami aku. Iya. Kari sing gendeng ya aku. Lah iya kon. Aku boleh ngembleh lho, Kri. Lah ya sing gendeng sapa? Iya aku. Iya kok boleh aku lho, Kri. Lah mangkane aku wis ngomong. Ayo, terus. Lah guyu meneh nanggap lho yu, nggo uyu. Gus tak kandhani. Iya. Tengerane iku ero kon. Apa? Tengerane nek wong denger sih. Ero sih. Tengerane wong gendeng iku. Ero. Ya tak critani kon. Lah apa Tengerane wong gendeng iku siji. Ngomong dhewe. Termasuk ngomong dhewe. Mari ngono loro. Gak kelambenan muda. Gak kelambenan muda. Sing nomor 3 Sobo pasar. Ono jero pasar. Kon tak takoni. Iya. Kok manggo kene mang lapo? Ngepur ah? Ya ngedung metu dhisik ngepur. Iya. Ambek sapa, Gus? Ijen. Siji pisan. Ngomong dhewe. Ya wong kon durung teko. Iya, durung teko. Iya. Terus sing nomor 2, Gus. Kone adus, Gus. Apa? Muda tak kambi. Gendeng. Ya muda, Kri. Oh, loro. Kari situ, Gus. Kone blonjo iku nang gone blonjo nasi kaya ngono sayur-sayur iku nang ndi, Gus? Nang bangunan? Nang ndi? Nang Indomaret. Apa? Nandi? Ya mlebu pasar. Oh, tibake temen rek tibake. Tibake temen tibake aku mang yoan. Aku kok gendeng pindho sih. Lah kok malah ngomong sih. Ciri-cirine wong gendeng karo. Ya ngomong dhewe. Muda. Sing nomor 3 sapa pasar. Mlebu pasar. Lah ya kok mang mrene ngedung ya. Ambek sapa, Gus? Ijen. Lah iya Ijen, siji Gus. Gane ewange sih. Ngomong dhewe. Lah ya gane ewange. Iya ngono, ngomong dhewe. Lah ya gane ewange ngomong dhewe. Siji. Sing nomor 2. Kok nek blonjo iku nang pasar bangunan ta?
Kono jane mringis wong nek ditakoni ku nek wong mringis iku lambemu dombet. Jenenge iku ya mlebu pasar ki. Lah ya termasuk lah wis. Lho aku maneh iki. Termasuk kon gendeng ping 3, Gus. Aja ati guyang-guyu. Wis, Mangmula ta mangmula. Kon lapo mesti mbakku? kon umpamane kon termasuk wong jujur. Lho ya jelas jujur aku. Termasuk wong jujur hebat kon. Ya hebat. Saya tak takoni. Takon apa? Umpamane kon mlaku. Ya. Ana dhuwit 200.000. Terus ya apa kon? Ya tak jopok, Gus. Eman, rezeki, Gus. Ah, iku rezeki sing gak halal iku. Lah wong dhuwit nemu ae. Alah, iku jenenge tambah dosa kon. Lho ya gak tambah dosa iku ngono rezeki wong aku gak nyambut gawe ketok dhuwit ya tak jopok. Iku padha karo nyolong iku. Mas awakmu Apa? teko tulangan, ya mrene terus ketok dhuwit tengah embong 200. Ya gak tak jopok. Lah napa gak kok jopok? Lah wis kok jopok ngono lho. Aku jopok apa? Iya wis tak jopok ya, Gus. Kri, nek jaman biyen arek sekolah mesti ana pelajaran tembang. Pocong dandang gula. Pucung dandang gulong. Terus dandang apa maneh dandang iki? Pucung dandang gula. Dandang gula. Macem-macem lah. Ya, Sinom. Sinom, Iya. asem. Iku tembangan. Lah ya tembang. Iso kon umpamane jek eling kon. Nonane nonane. Rujak-rujakan ngono lho. Ah, mari mangan rujak kok yu ngatemi. Lho iki tembangan. Lah iya. Iki digendingi ya. Enak. Gending. Dong. Saya siapa ya? Dororeng. Rujak klopo. Iya. Lho. Dorong totok aja disaut. Rujak klopo, rujake para sarjana. Ayo. Aku saiki. Iya. Bae menem ben. Ayo. Apa kemang? Rujak. Rujak klopo, rujake para sarjana. Dadi anak kudu nurut nang wong tuwa. Alo bapak klopo muda. Atimu aja deg-degan. Kok deg-degan ya? Nang sadurunge klopo apa gak degan ah? Lah iya deg-degan ya degan. Iku ya dirujak. Dirujak. Ya dirujak. Jalalil. Lho. Iku tembangane ngono wis. Iya jelali. Lho. Rujak degan. Rujake para perawan. Dadi prawan aja sampe keluyuran. Alo bapak. Rujak degan. Wong urip sing aja kemekar. Kon tak kandhani apa kon entekno iku yoan. Terus ya dirujak. Ya dirujak. Aja lali. Lho. Degan ya. Lho. Iku lak degan. Rujak degan rujake para perawan. Perawan. Terus Dadi anak aja ngeluyuran. alo bapak tekan muda. Wong urip sing sregep nang langgar. Kok langgar? Kir. Kir. Lah ya sadurunge degan apa? Cengkir. Lah lho iya cengkir, Gus. Rujak. Iku mang lho. Aja garahe mbulet ngene, Gus. Ya kon sing Nek bulet garano kebulet. tapi to. Kon mangkane wong iku tak kandhani, Gus. Rujak manggar. Rujake kemang. Caremu kon kandhani mang dudu rujak manggar. Lah wis kadung manggar tak Caremu tutupno. cengkir. Tak tutupno manggar. Lah lere gak seneng aku. Kok jawabmu iku manggar iku. Manggar apa cengkir? Saya kamu bah manggar bah cengkir tak arep. Mari degan iku cengkir. Ya. Rujak cengkir nek bengi sregepo dikir. Sregep dikir urip ngurasa kuwatir. Halo bapak, cengkir muda. Wong urip sing nang blulunga. Apa? Bluluk lho bluluk.
Njaluk to. Lah ya mang mula blolo iki mari tekan apa? Njaluk, blolo. Dadine njaluk. Blolo. Terus Rujak blolo. Aku melu apa entuk? Tengok-tengok nak nisare ya, Bu. Halo Bapak blolo muda. Terus Gus mari ngono Gus. Mari blolo sadurung. Manggar iku mah. Lah menapa kon manggar sing ngarep? Rujak manggar, ya. Rujake kemanten anyar. Terus kon. Manten anyar senengane mlebu kamar. Halo Bapak manggar muda. Mantene pancen si lugu. Kok lugu? Ya yang wite ku apa? Wite klopo? Gak lugu. Dirujak ya. Ya. Rujak. Rujak klugu, rujake wong Bandar Dadu. Bandar Dadu diobrak sampai ke Playung. Halo Bapak, rujak klugu. Pangan cek nyonyor cocot mau. Kok iso cocotmu yo? Kri. Pacarmu pancen anteng. Wong areke lak iya gendeng. Nek adus peteng-peteng Aku weruh tak inceng bareng kon weruh. langsung metenteng. Ayo jalan-jalan. Jalan-jalan delok jalan-jalan rek. Refreshing. Masih refreshing ya refreshing namanya yo ndelok ae. Delok apa? Saiki koyo ngene Gus. Apa? Awak dhewe gak duwe belas refreshing. Masalah fulus, masalah duit. No, nomor loro. Sing penting omongan. Omongane. Iyalah. Sing penting omongan. Refreshing. Mbok menawa ketemu kanca-kanca, dijak ngopi bareng-bareng. Ah, gak apa-apa, amun duwe aku melok nunut ae. Gak duwe dhuwit kon. Belas. Masyaallah, ana wong urip kok gak diwawu dhuwit. Suwe wisan Gus, gak diwawe kowe suwe. Kok padha. Kok padha. Ya gak padha. Sepine sik ana wong balas. Gus, Krik. kuwi jarene Gus. Apa Gus? Katarak arek. Lah iya wong kaya ngene jarene sepi. Sikile ana jalune. Gus, Sepatu lho. Apa sepatuku, Cak? Api. Ya api ana sepatune sampean elek. Ngawur ae selopi. Sampe delok. Gus, rambute nayeng. Rambute nayeng ketiga nayeng. Apa? Rambute nayeng. Nayang matamu ngono. Iku disemir kocluk. Iya cine kocelok. Disemir. Wong kok nyemir. Lho, ya rambutku tak semir lho rambutmu. Mari iki cik sumbu. Ngenyek kon. Apa ana aku menyek? Lho. Loro atiku. Sing lara nggo kene, gak nggo kene. Atiku ya kene, Cak. Kaitan ana kene saking mangkele melorot ngono lho. Nek lara gak nggo kene sing kene. Walah, tibane iki kocelok, iki gendeng. Apa? Gendeng. Kon iku dulure mugri ya kon. Arek kok. Aja ngono, Mbak. Sampeyan iku iki wong, hormatilah. Ah, hormatilah. Hargai, Hargailah. respect. Njaluk diregani piro, Cak? Wingi dinyang 3.500 gak kakekno wingi. Nek ngono saiki tak undaki ya. 2.000 ya apa? Iki wingi pasar tulangan lho, diolah oleh wong lho, dunjal maneh kok. Prasamu garbis aku. Sampeyan niku kate nang ndi? Aku kenalan kan gak masalah. Lho, yo katene jalan-jalan, Cak. Aku ya melok. Kri kon mari ngombe jamu kalian ngosek aku. Kok iso kaya ngene sih, Cak? Apa, Mbak? Mbak, aja ngenyek arek iki lho. Apa oh? Lho. Anake wong sogih. Anake wong sugih. Soge sapiro? Kon ro kali berantas. Roh kali brantas.
banyune ngetan. Lah sapa sing gak ero, Cak? Teh sapa iku? Nek sapa? Embo. Lho. Tunggon bagus. Lah kon duwe brantas akon iku. Ya duwe. Potonganmu raimu yo kaya lumpur lapindo. Lho. Kono janda ngelong-ngelong. Ya ngene, Pak, nek wong iki potongane kaya ngene kedelon. Lho. Delon aku. Sopan. Sopan tangane jempok-jempok. Aja jemok-jemok, Gus. Belum kenal kon wis wani njempok ngene iki. Gak oleh. Lho. Aku tak nyeneni iki, Mbak. Duduk mukrime, gak oleh ngene-ngene, gak oleh. Arek iki umpamane berenang nang brantas, gak iso kelelep. Kok iso, Gus? Lho, pelampunge sakmono. Lho. Gus. Nang telocor renang ngono wis gak iso kelelep, gak iso. Mene aku gandol ae rek. Lah apa renang kok nang kelocor? Lho, saiki taman rekreasine apik kok. Perahu. Perahu apa? Perahu layar. Kon gelem tak getek. Ngene. Kok enak lambemu? Kok enak lambemu. Kon niku bolon dhisik kon niku. Kon niku tak ewangi kok. Walah, kok diapes iki mangkate mlaku-mlaku kepethuk garangan loro. Lho dudu garangan, Mbak. Dudu garangan. Apa? Iki ngono luwak. Kon rase. Kate nang ndi sih, Mbak? Lah iki mangke yo kate mlaku-mlaku kok. Lah yo mlaku-mlaku nang ndi? Lah ono tujuane. Iya katene ketemuan ambek pacarku. Pacarmu gak ono. Yang enggak pasti, iku jangan diharapkan. Aja diharapno aja, gorong tentune iku pasti. Ya nek pacarmu teko. Lah nek gak teko. Lho ya pasti teko ta lah wong janjian ambek aku kok. Lho wong iso mbreset, Mbak. Lho ya gak iso nek. Ya sing ngono ae iki ta. Iki. Ya. Ambek iki. Lho, ya gak lepel. Yo gak lepel, Gus. Yo gak lepel. Gak lepel. Iya lah, rupa-rupa ngene ya gak lepel. Warek. Ah, wis. Pacarmu ah? Rene tuwek, Rene. Pacarmu ah? Jangkrik. Loh, Wong ngene dituwek-tuwek. lho wong ketok tuwek kisut ngono gak dilono tuwek ya apa? Mulane aku kok kaya gendero. Pacarmu tak duduk? Duduk. Ngono kok digodha. Bojomu ah? Bojomu ah? Duduk. Ngono kok digodha. Welek Bojomu tadi. sanes. Dadi iki duduk pacarmu. Duduk Duduk bojomu. Duduk. Ya apa? Kon bianter. Ini yo. Bojomu tak gak? Duduk. Duduk temenan. Duduk. Kena pucuke. Iki dadi duduk bojomu. Duduk. Duduk bojomu. Duduk. Kayak ono ewangi. Loh, sayangku. Loh, Lah wong kaya ngene iki lho, Mas. Katene nggodho-nggodho. Oh, kasihku. Kasihku. Apa, Dek? Rupane nyambek loro iki lho katene nggodho aku. Masalah tuwek-tuwek ngrangsang. Iwak mencolot lho balik maneh ketok kisutmu. aku biyen aku biyen iku tau nom kaya kon, Dik. Takono pacarku lah gandeng aku. Lho ya mesti ae. Nom-nomane yang ganteng aku. Begenggek endi tak kebimbang aku. Ojo sembrono wong tuwek kok ning ngrangsang. Kon ngomong tuwek. Iya. Atiku ku lara. Aduh. Ini. Kon aja ngenyek wong tuwek kon. Lho apa terusan? Sepan. Salah. Apa? Nek nom rasane apa? Disepet sih. Lah nek wis tuwek, Legi. tuwek. Yo balesan. Sik sabar. Jero iku nek nom, Ya kecut. nek wis mateng tuwek, Legi. lho iku goblok. Ngerti ya kon? Gedang, Apa gedang? gedang nek nom, Nek nem sepet sih. lah nek wis tuwek. Legi. Mulane aja ngenyek wong tuwek. Aja ngenyek wong tuwek. Air ini yo. Sik tenang Dek yo, tenang. Belanono. Kon niku mumet lah apa sih? Aku mbales. Bales
Wong lanang are. Ngerti lodebung. Ya ro, iku yo seneng aku. Seneng aku mbek aku gak mangan Lodebung. Seneng sih. Iya. seneng. Lah nek enom ya apa? Yo enak. Ah, nek tuwek. Baik kalau ana bongkotan panganan, Gus. Rasamu rayap aku iki. Wong kok percuma kon tuwek kok ngene nggodho arek ayu wis koyo ngono. Percuma gak dadi. Iki pacarmu ta? Lho pacarku. Sing temen. Aja kok ngono. Bebek kono dilepeh nek dikekno. Oh jare dilepel ngaku mungkuk kok. Lho. Pacar ganteng menakon. Wale, Ya wis kono nek iku pacarmu. pacarku. Ya apa kabare, Dik? Sampeyan mas suwene sih. Lho, wong aku iki mari numpak kereta. Aduh, wong duwe pacar ngrayune kaya apa? Lho, Kaya Aku lo pengen numpak lori Gus. tak cuwol. wah aku ya iso. Kaya lodro kae romane. Pacaran iku gak ngono, tak kei contoh. Ya, Sing kaya sinetron. modelmu. Oh, delon iki lho. Ya apa? Aku iki main sinetron. Iya. Sak episode dibayar 350 juta emoh aku. Lho, iku akeh, Gus. Lho, Lah apa kok emoh? emoh aku. Lah apa? Aku diseret truk mulai Porong sampai Malang iku. Legrek awakku. Nek pacaran ku ngene lho, Ji. Ya apa? Lho. Hmm. Ya. Tak kei contoh. Ojo Jare kon jale contoh. Iya tak ojo plek-plek rek. Ah, Lho. Ojo plek-plek kok. aku iki gak apa-apa, Ji. Temen ah? Lho, carane ngene. Aduh, pelampunge gede temen pancen. Saya nyoba. Apa sih ngene iku? Saya pelecehan lho iku. Ngono kuncine pelecehan Gus. Ojo kaya ngono. Wis, nek pancene kon iku tresno cinta. Wis padha senenge, padha karepe. Saiki ngene, Cak. Sampeyan ya masih tuwek elek ya koncoku. Aja ngomong elek kok lambemu iku lho. Lah kenyataane ngono Kowe sih. gak kris sadarono. Masih sadar kebacet lambene arek iki lho. Kon ambek aku iki wis padha kewute. Iya. Lho, raimu mbek raiku lho wis kiwir-kiwir. Ngono? Delon kulite ngelontok. Nelungsungi. Wis, Pengen ya apa sih? Gak guyon rek, gak guyon. Iya, iya. Aku ambek Frida iki lho. Lah wong tuane ambek wong tuaku iku gak akur. Iya ngono lho, Cak. Awakmu seneng kon ya seneng. Seneng pol. Wong tuamu mbek wong tuane pacarmu iki Heeh, Frida. gak rukun. Gak rukun. Padahal omahe ku jejer. Wis tak kei solusi. Ya apa? Salah siji patenono. Oh. Aman wis. Aja iku larangane negara gak oleh paten pinaten. Ojo mbokku iki. Omamu jejer. Jejer dempet pet. Bapakmu ya? Ibuku. Oh, ibumu ambek iki. Bapake. Takku, Cak. Gak apa-apa. Gak wawuh. Iki lah anake Jonet sih rek. Heh? Anake Jonet. Oh, anak Jonet, Gus. Dadi kon iku anake Jonet ta. Iya, Cak. Masalah cilikamu biyen tak dusin lho. Saiki njaluk didusi meneh. Yo gak. Lho Wawuh. wis ngene. Ayo nang omahku. Diatur, Gus. Ayo ditoto diatur lho nggon. Iya. Ya, engko mari ngono mulya. Terus? Pokoke bapakmu ambek mbokne Aji Iya. isoke rukun kon iso rabi karo sapa iki? Frida. Frida. Aku njaluk tolong temen lho, Cak. Iya. Mas yo sampe nelek tuwek gak apa-apa aku njaluk tolong. Iya. Tulungan ya, Cak. Tulungan yo. Tau wek tok Iya. Name tuwe kok gak dipangan codot Gus kon, Gus. Ha iya. Kon gelem tak anjuk. Yo. Loh, kok tak perseni Seneng sampean, aku. Cak? Kok tak perseni? Jasa setel. persenan Ji. Temenan. Pokoke kon ambek Frida Iya. tetep rabi. Wong tuamu ya apa carane iso rukun. Temen lo, Cak yo. Ayo. Ya wis tak atur. Diatur, Iya, ya. Aku tak balik dhisik yo. Iya, Iya, iya. iya. Ayo.